Shalom, tentrem rahayu wonten ing patunggalipun Gusti Yesus Kristus. Kula Elisabeth Sutipa saking GKJ Meranggen, Klasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabtu Winedar dinten Selasa 18 Agustus 2026. Dasaring sabda kapethik saking Yesaya 53 ayat 11 ingkang mekaten suraosipun. Ingsun iki Yehuwah lan ora ana juru slamet kejaba ingsun. Sabda winedar menika kanthi irah-irahan Sang Yehuwah menika juru wilujeng. Para sedherek ingkang kinasih, kawilujengan menika mesti dipun ajeng-ajeng tiyang kathah ing jagat menika lan dados ancas tujuan sedaya tiyang. Tumraping bangsa-bangsa, kawilujengan menika kawontenan nalika bangsa kasebat secara mandiri saged mranata gesangipun piyambak lan boten dipun tindes dening bangsa sanes. Bangsa Israel sampun nate ngraosaken kawontenan ingkang tebih saking wilujeng. Nalika bangsa Israel nilaraken Sang Yehuwah Allahipun lan nyembah Allah sanes. Gusti negakaken bangsa Israel ngraosaken cilaka. Gusti ngeparengaken bangsa sanes menang saking bangsa Israel, gempur padaleman suci lan dadosaken bangsa Israel dipun bucal ing Babil. Prastawa pambuwangan ing Babil dados prastawa ingkang awrat tumrap bangsa Israel. Bangsa Israel ngraosaken kasangsaran ing Babil. Nabi Yesaya gesang ing mangsa menika. Yesaya paring pangandika bilih Gusti ngersakaken bangsa Israel mratobat, awit namung Gusti ingkang saged mulihaken bangsa Israel dados wiwitan. Sabdaning Gusti ingkang saged mulihaken bangsa Israel kados wiwitan saged dados juru wilujeng. Mboten wonten Allah sanesipun menawi bangsa Israel purun mratobat. Gusti badhe mulihaken kawontenaning bangsa Israel. Gusti Allah menika ugi juru wilujeng bangsa Indonesia. Namung Gusti ingkang saged paring kawilujengan dhateng bangsa menika. Panguwasipun Gusti nglangkungi menapa kemawon ingkang wonten ing jagat menika. Ing sisih sanes Gusti ugi juru wilujeng tumrap diri kita pribadi. Namung Gusti ingkang saged ngluwari kita saking pangrehing dosa. Satemah kita saged nampi gesang ingkang anyar. Kita minangka tiyang pitados gadah tanggel jawab mbekta bangsa Indonesia dados bangsa ingkang cunduk kalian kersanipun Gusti. Kita kedah gulawentah bangsa nagari Indonesia menika supados saged gesang kanthi nyondongi karsanipun Gusti. Sumangga kita ndedonga tumrap para pemerintah bangsa Indonesia supados saged nindakaken tanggel jawab kanthi prayogi. Gusti Sang Juru Wilujeng tansah ngrimati gesang kita minangka bangsa Indonesia. Mekaten sabdanipun Gusti, berkah dalem.